di kedaku yang toro seliramu cecer dewe antum tresno mubar nafsune asmoro lali aku yento nyandek seliraku. Hey.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Walah, luar biasa ya Tos ya. Iki metune dua lu nang tamune panjenenganipun Bapak ingkang kagungan Bapak Suwardi. Walah jan, rino wingi full tumplek-blek nang kene. Malah luwe sedekah bumi. Lah iya. Heeh, iki ngono gantine ndek awan ya Tos ya. Heeh, rino wingi seneng-seneng ndek awan yo ndelalah ana alangan sithik ya ora dadi ngopo, dijoli bengi iki ndelalah diwenehi lancar. Lancar. Acarane kaya ndek awan khitane. Heeh. Adik sapa ya? Adik Rizal. Dik Rizal. Dik Rizal men bubuk dereng nggih. Kok ora ana abane? Kok diam ngono? Heeh, wis Joko Guwede biasane ngono iku nek metune mbak-mbak ngene iki kok ngedepi nang ngarep ya, Bu ya. Heeh, wis bubuk Dik Rizal, Mak. Wis bubuk Dik Rizal. Mbah, maaf. Buat adik Rizal yang di hitan, dongane muga-muga dadi putra yang soleh. Amin. Migunani tumrape wong tuane kekalih. Amin. Migunani tumrape nusa bangsa lan agamane. Amin. Bakale dadi wong bejo donya akhirat ya, Nas. Amin nggih. Heeh, ugi kagem Bapak Suwardi. Suwardi. Sak keluarga muga-muga tansah pinarep rezeki ingkang lumintuh. Amin. Pokoke sak bibare nimbali Wahyu Manggala rezekine saya luah-luah. Amin. Selamat sing ditanggap ya, selamat sing nanggap ya Nas ya. Ah, luar biasa jan ulah sik full ya. Aku mau ya wis di nganu lho ya. Digeruduk mbake mau lho. Dipiyekno kowe mau. Mbak kok randang metu-metu to jane iki lho sak ngantuk kabeh. Ya salahno kono Mbah Mogol nek nyunat ke wong ngene. Sak main njaluk lakon nek sender ketok sing anune. Ha iki mau tembangi lara tidua nggih. Lanjut kemawon wonten wayangmu nggih Mas nggih. Niki ngaturi kang sepuh-sepuh riyen bapak-bapakku wonten mriku pokoke nggih. Monggo langsung aturan wayangmu. Ini juga tidak lupa diucapin buat dulur-dulur yang rawuh lo ya. Nggih, Wahyu Manggala lovers. Heeh, depan belakang kanan kiri pemuda-pemuda kabeh lho entar. Senenganku brondong-brondong ngono kuwi. Heeh, juga bos-bosku yang di depan Raja Sawernya. Selamat malam semuanya. Heeh, tidak lupanya juga kerja sama luar biasa bareng Kaye. Kaye. Bro. Kang Yan. Aku ora mau ambirna lho. Monggo katuran wayangmu ya. Yeah. WM Audio. Yuk. Oh,
kecantikannya. Aja. Burung ngabe lah ya. Ayo, wes ayo kita pakai siji-siji. Ayo mbak Eka menyok. Bejanya menyok akhirnya mbak Eka nyanyi di DC. Selamat malam mbak Eka menyok. Malam mbak Sola. Ayo kasih satu lagu ya terbaik koleksi dari kamu. Ngaturi tamu gak asing nengarep dulu ya. Diaturi rasa nyangkem ya mbak. Rasa nyangkem. Iya ya wes langsung kemauannya mas. Rasa nyangkem ini juga spesial buat pemuda-pemuda. Walah. Pasukan kawah-kawah. Itu lho duur angkrek-angkrek kan enggak? Piye? Ayo permata hati. Iya, oke. Aku ya wis kadung duur iki, Bro. Langsung ae, Mas. Iya. Monggo. Kayak production ini lagi streaming mboten nggih? Streaming, Mas? Iya. Yeah. Streaming nggih? Iya. Selamat malam juga yang lagi nonton streaming di rumah nggih, bareng yeah. Kayak Pro. Pokoknya senang-senang malam hari ini, sing berhalangan hadir ke sini. Mergo jaraknya lumayan adoh ya. Biasanya WM hadir kabeh iki ndelalah ya. Oh ya rapopo iso nonton streaming bareng kaya. Monggo, aturan rasa nyangkem ya mas ya. Urusono urusanmu, rasa ngurusi uriku yang seneng sawah. Wah, iya mangga. Hai. Hai ya. Kendik-kendik ngono lho, Mas. Iya, ngosek tak sabar ta. Wis kudu. Gak bahaya ta? Dadi manungsa mongsa. Hi. Kabeh duwe tusa, duwe rasa melu wit.
buang kerana mengisah. Apa? Iya monggo. Iya nanti dikasih. Wahyu Mangga, asik, ada yang audio, iya, sembrol Yusuf, oke pelan, ayo pasti buat goyangnya, ketik-ketik ya, ayo aja, apa, arep kok sabar, Ijah Kalora. Ini spesial tadi buat mas-mas yang di belakang yang sudah nyawer matur suwun nggih. Heeh, tadi mintanya apa? Permata hati. Permata hati. Iya, sambil dipersiapkan iki aku tak tawa-tawa. Nang tawa-tawa. Bapak tuan rumah, ibuke bapake ngersake tembang lho monggo lho nggih. Rapat wonten mriki wonten ngajeng nggih. Mungkin bos-bosku yang di sana, mas-mase, bapak-bapake ngersake tembang, yang di sini mungkin mau minta request. Wah, wis kabeh pokoke tawa-tawana. Kok lo mau men kowe yo ndene? Piye lo dadi wong ya kudune lomo. Iki apa to sayang? Iya tak kasih tapi aja bengok-bengok nggih. Nggih. Oh, alah. Yang gerduk lerem sekali tawa payu. Bapak.
bojoloro nggih. Badan iki nggih Bapak nggih. Heeh. Ngaturi kae lho cah nom-noman nyek ora ndang dikasih engko bengek. Rewel kok Pak. Cah nom-noman yo niku anggere jek cilik rewel njaluk dimiki mbah piye kok. Lah senengane yo ancen mil. Ayo wis sangu kae lho. Pirang botol iki manjane kok wis. Wis sak botol tok yo diombe wong 10 lho. Ayo bermata hati langsung dikasih yuk bareng. Nggih. Ayo Dik. Menying. Ben gak ngantuk. Sayang. Yuk. Wis bisa buat juga Dik Rizal nggih. Oh,
anjing. Ini tadi juga permintaan dari di belakang nge. Dari grup, rapopo kita sebut. Rapopo. Dari mafia selakangan. Dari wes biasa aku manet loh ya. Pemuda-pemudanya Tengkal punya matur suwon nge. Mau ada susulan juga dari belakang. Napa Mbak Aru? Sidorondo. Sidorondo, favorit. Satu ringku ngantri bapaknya nge wau lah nge. Wonten Bojoloro Mas Aryo. Pak Yoyan nge wau ngersake tembang boten nge. Pak Yoyo. Pak. Nyawere bau wiru-buiru lah ya. Mari seger ini nomripat. Mari tombo ngatok ya mulai lah ya. Moga Pak Yoyo ngersake tembang boten nge. Ditenggok nge. Ayo Bojoloro ya sambil di persiapan yuk. Bareng Mbak Ita Mentek. Ayo Jo. Di esen apa nih mau mak? Apa toh sayang? Ini juga spesial dari buat mak-mak-mak yang di depan nge mak nge. Ngantuk-ngantuk dibeksai lah bet-betnya nyawang kowe-kowe joget. Alah kok sogobang barang le mak. Ngantuk loh. Ngantuk aslinya ya dibeksa loh ya. Ijolnya di awan. Angge leres di awan ki ya ngono kae keadaan. Ki ngono bengi diseneng-seneng na ya monggo. Nonton Bojoloro. Tutup kita, tutup aku rumah singkir.
jumenan to. Kurangan nanti. Nah, kandian yang lagunya metu mesti kayak kurangan nih kayak ngono. Ayo dilatihnya Pak Ayo. Sambil dipersiapkan lagunya dia si Dorondo. Reok ponorogo Pak. Sunane Pak Yoyo. Oh ngono. Nggih, mangke diaturi nggih pol-polan nggih. Wonten reokan mangke sadurunge kowe ngaturi mau lho Mas. Si Dorondo. Heeh, dik kimpul kon nyanyi. Ayo Mbak Ndut. Mbak Ndut sing gimbul-gimbul dhewe, cantik-cantik dhewe. Ayo, iki lho dulur mulanang nang kene. Sapa Mbak Arum? Iki lho. Piye Mas? Alah, urung digarap. Iya, sabar toh Mas. Siji-siji ge, pokoknya dikasih yo. Liane aja iku ah. Urung ana liane. Iya. Bolanya no. Bolanya Bye.
apa bolonya nih, iya. Pokoknya terima kasih banyak buat bolonya nih. Mafianya punya sadar. Aku jenis apa tuh? Ya gak wana nih ya. Jadi apa pun mbak wis kulino ngono kaya. Oh ngono, wis terkenal mafia selangkangan. Mosok ngono? Lembut. Aku malah wedi loh cara-cara. Iya wedi. Aku nyerah Allah cucuk pak wuk. Ngono apa ya? Jadi belakang. Maksudnya di nganu saya. Oh terakhir lagi ya neno. Nah ini Mas Aris gak ngerasake tayuban loh ya. Wih. Nom-noman tayuban mas. Ora apa-apa deh, senengannya naik ya pak. Iya ya. Nah wonten becak pati. Masuk aturan ya deh. Deh? Deh, halo. Gerak bu, gerak. Ketangi tau orang gerak bu. Piye? Pak ngono gondi nih. Ora tangi nih, mau alusi masamu. Pak, pergi pak, ala orang ngara tangi. Saiki mlete kaya ya. Mlete lho wis sarungan sakake. Sing sunat jane sender ta iku, Mang. Ya kaya Pak Bokrek ya sunat. Ayo dadi lecek ta ya. Becak pati ya, Dek ya. Apa Mas? Munggae Mas. Apa? Teklek-teklek. Eh, gajah-gajah. Mau di orek-orek. Nggih, orek-orek, Dek. Kundes, sini dong. Sedih lo tau, minta bantuan. Setelah ini tadi apa lagunya? Loh, Lilo tak terlalu kok dewe-dewe. Kok Lilo karo Mbak Ten ya? Hey.
bisa mentek terus. Guyang-guyang. Layak mlebu ngombongan terus. Pakdeku nggih wonten ngajeng senta-senta nggane biasane iki ya senengane klangenane ya tayub. Heeh. Wong kene kan biasanya tanggapane liyane ketoprak iki ya tayuban nyokeh ngono kae. Monggo langsung dipen lanjut ya. Ya, ada apa tadi? Mister Mendem. Mister Mendem. Dari siapa? Dari Mas samping. Samping. Sing di sing di sing di. Gemoy ngono lho ndi wae. Oh ya wis Mister Mendem ya Mas. Iku lho. Mana? Sing gemoy gemulai. Sing endi? Dani Iskandar. Enggak. Andi. Mega Win, wah sing gawa HP. Banyak suwe-suwe dolan yang slot di TNI ae, Mas, Mas. Maune tumpak ame lho. Apa jenenge? Vespa Matic. Suwe-suwe brodol-brodol. Dadi Alfa. Iki apa kok malah mari kangen? Ape? Pak Bukrek saiki kok kemlete pol ngono ya nene. Ora tak bagi lho kowe. Ndek ben piye ngono lho, Pak? Meneng. Ari tak kowe. Ya tak doin Teletubbies. Di. Kalau petangnya diler. Ya. Mister Mendem ya Mas. Pencilaan saiki. Misteri mendem, ayo. Misteri dimendemi. Aku wis kondor iku Mas. Aku wis kondor. Lah iya kondor nek wis kandung kondor. Aku sender disungkan. Gane tuwir iku. Dawir. Ayo, ojan, tutung gentak tutung jes. Lho kok udur-uduran sapa sik ngenae sut. Ayo Mas, sesok nimbal. Thank you.
Ayo.
bokonge ayo kimbul. Ayo ketumbuk iku biasane. Tumbuk lho ya tumbuk lho. Medeni nyak tumbuk. Joss, Joss,
nyuwun nggih. Kagem Mbak Suwati sak keluarga sampun nimbali Wahyu Manggala. Ning ya dolanane cukup semene wae ya.